Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wilujeng dalu maturaken kagem Bapak kalian Ibu Dusun Tempuran Desa Puter. Nggih.
Wilujeng dalu dalem maturaken kagem Bapak Lurah selamat malam ugi Bapak perangkatipun. Mboten supe dalem maturaken wilujeng dalu kagem Bapak Kapolsek ugi Bapak Dan Ramil ugi Bapak Keamanan Dusun Tempuran. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi BB Bukit Berbunga. Lagi bersama Budi Jaya.
Wilujeng dalu Mas Sujono. Nggih, wilujeng dalu ning cantik si mungil, cantik mungil. Nggih, matur nuwun diri tadi sampun ngaturaken tembangipun Bukit Berbunga. Ngatur sono lho, ngatur sono. Ngatur sono. Kowe kok nek kena PHK engko lho ya. Nggih. Kalau wau nggih sampun ngaturaken panjenengan Bapak Panitia, nggih matur nuwun dene penapa dalu niki ning kula jenengan dan kawan-kawan penimbalan wonten masyarakat dusun. Nggih, matur sembah nuwun. Dari dusun pundi kok matur sembah nuwun? Masyarakat dusun Tempuran, konsen cah iki. Nggih. Monggo langsung kemawon kasih kesempatan dari Bapak Kepala Desa utawi Bapak Panitia Mas Karang Taruna. Yo Banjar Kendel. Monggo Bapak. Halo. Nggih, menawi bapak-bapak panitia, ugi bapak kepala desa, menawi ngersakaken lagu campur sari, monggo pinangan. Monggo saged minggah wonten saksana pagelaran Budi Wijaya. Nggih Bapak Kepala Desa monggo. Pripun? Ngene lho. Ngersakaken lagu napa mboten? Wajib lho nggih. Lah, ayo Mas dikek support Mas. Gelem, monggo. Yuk. Nggih niki nyuwune perahu layar Mas. Layar tembang cingkrak. Nggih. Nggih. Sabar sih, ayo. Pak monggo maju di sini loh Pak. Lah lak ngoten ben ketinggal ganteng lho masalahku. Digoyang kembali Budi Wijaya. Ladrak Wijaya.
Napa malih Bapak? Merah jambu. Nggih. Nggih Mas. Mas. Kotak. Iya, iya lah. Nggih. Pak RT. Nggih, monggo. Ngomong ke disuwun. Nggih, yang disuwun merah jambu. Merah jambu. Tembang lagi tren. Lagi tren walaupun lagi FYP. FYP. Nggih, acaranipun campur sari nggih Mas nggih. Nggih matur sembah nuwun penontone nggih padat sangat. Wow. Alhamdulillah ngalang-alai ludruk nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Mungkin tahun depan ludruk. Insyaallah nggih diludrukaken nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, amin. Nggih monggo Mas. Yuk, Dribu. Satu tembang request. Merah jambu. Spesial buat Bapak Siatan ya. Bapak Siatan. Oh Bapak Imam. Oke. Budi Wijaya.
Matur sembah nuwun. Sampun Bapak, napa malih? Ser. Anjir. Yang mintanya lagu apa? Oh, tak nyanyi dhewe. Oke. Campur sari opo iki sing enak? Nggih monggo. Mangko dikon ngadeg tok aku nok kene. Nggih monggo, lembang nggih saged. Napa duit. kembang Probolinggo? Oh, nggih siap. Siap. Siap nggih, Bapak. Wis aku tanyai dhewe sampean tontok ae ya. Nggih. Ya. Poket mau dikon ngadeg tok aku nok kene. Ayo tontok ae. Sing penting kok nyawer iku wong kono. Iku polisi mbek tentara ku tak celuki. Iku. Ayo aku tak celuki. Boleh gak duwe tak kean iki sampean. Monggo.
tumetesi tresno kang sejati wati yen kedangan kowe ayo enggal polo kromo wae kembang arum probolinggo rino wali mok katon motor kembang arum probolinggo asirami payune asmara sayur kentang sambel bawang lalap kuping apa ra kelingan ayo kembang probolinggo wis Pak matur nuwun Bu jenengan iki bose nggih matur nuwun Nggih. Matur nuwun kok nggih. Nggih, matur suwun. Nggih. Ngatur mawon nggih luyu dalane. Dalane luyu ditelusur. Nggih. Oh, jare Mas Hendro. Pipa, Mas? Mas Jono matur nuwun dalane luyu. Oh. Nggih, suwun nuwun. Nggih. Bapake suwantene sae no. Nggih. Monggo Mas. dilanjut tasih wonten malih monggo Nggih, Bapak. niki menawi tasik wonten ugi saking Bapak Panitia. Bapak Kepala Desa. Tasik napa mboten? Oke, siap. Pripun? Siap. Nggih, mboten wonten, Mas. Nggih, monggo. Panjenengan wonten napa mboten? Kosong di sini. Oh, hari ini kosong. Saged dikasih selaku. Ben. Nggih. Layak dalane kok luyu. Lunyur, matur suwun nggih monggo. Nggih monggo no, yuk sajak no. Nggih, Mas. Niki menawi mboten wonten. Waula ijen-ijen nggih ya. Nggih. Saniki diparingi duet. Setuju nggih, Bu nggih? Diparingi duet setuju nggih? Nggih, monggo diparingi kasunyatan Mbak Ika Rempong. Nggih monggo. Kasunyatan dulu nggih. Nah, nggih niki wonten ingkang nembe mlebet. Nggih. Napa, Mas? Abah Soho yang diminta nanti Lilo. Oh nggih. Monggo yuk kasunyatan dulu. Rogo kang kaciret tresno tinali taline jiwa kegandrung para semu the lemon sangat baik. Terima kasih. Ora gampang nopo
Terima kasih. Wong liya Terima kasih. Tembang kasunyatan. Astagfirullahaladzim. Hati-hati ya Pak, hati-hati. Apa nih, kalau buak. Ye, nyata dulu. Gini wonten nawala kula bacanya dulu. Oh nggih Mas, monggo. Nggih. Assalamualaikum. Warga besar Budi Wijaya ingkang lagi melejit. Matur nuwun nggih. Mohon dilayani request saya lagunya gini wau Lilo. Lilo. Dari tim pedot jalur atasan. Jalur tinggi Mas. Tim pedot jalur langit. Matur nuwun nabah wong ganteng. Request lagune Lilo nih nggih, monggo. Versi
Lu lagi versinya kok simpatik. Oh, versinya simpatik Mas Aldi. Harap tenang. Ya, tenang, Harap tenang. tenang. Oke, terusannya Bon. Lah nggih. Sudah dihabiskan? Sampun. Lanjut nggih. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Tarik Mas. Dengan kembali. Hey! Ada sananya. Lilo Luno. Lilo Lodi. Ora. Opo wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku.
Bang. Gue dari Abah Nanang tip pedot jalur atasan. Jalur langit gini. Masih ada waktu. Satu lagu. Oh, masih ada waktu satu lagu. Apakah ada permintaan lagi? Nah, kalau nggak ada, ya diakhiri. Oh, ini ada bapak ganteng. Napa bapak? Greges Om Jono. Bapaknya minta lagu greges. Oke, pokok. Setelah sekian purnama, Greges muncul lagi. Tes. Delewung sudah senyap. Senyap. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Taremas. Ya, ya. Ladrong. Wijaya. Aduh. Baik di bumi. Sini loh mas. Bukan kaleng-kaleng. Terima kasih. Juga ada THJ Audio. Dan juga Fortuna lagi terbaik. Kerja bareng ANS Pro. Ya. Dari manis, yang manis Dari manis, arang manis, tapi
Tobang kebagian dari Delewong Gerikis. Gini kalau masih ada tak kasih. Nggih, pripun Bapak? Masih ada. Tak kasih bonus satu lagu mawon lho nggih. Nggih. Pak satu saja. Nopo? Oh jambualan. Jambualan. Nggih. Mangke bibar iki langsung kepanggih wonten acara bedayan Sekar Sari. Oh nggih. Lagu balik. Sacet buat betul Mas G. Nggih. Gini yang perlu diketahui dalu niki cuman campur sari. Oke. Setelah lawak mangke pun telas. Oh, berarti mantan lawak pun telas nggih, Mas. Kita pulang bersama. Kita pulang bersama-sama. Yuk Delewong, let's go. Gak kalek-kalek bolo. Barongan moto belik, Rinio tak tempeling. Barongan moto belik, Rinio tak tempeling. Hosa, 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 taremas. Ladrak, ladrak. Jaya Aduh, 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 aduh.
susah sedih bareng-bareng dilakoni ya manis rasane agak ngurus ayam itu loro ya iya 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 jaminan ya tiganya sumpah nih bati yang pula tidak orang bakal lulu ganti cabu alas mas rumah nomane sumpah wis janji rambut rondo anak siji susah sedih ayo bareng dilakoni manis rasane iya terima kasih Nggih, terima kasih untuk semuanya. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih saudaraku, sahabat budidaya yang sudah hadir. Nggih, terima kasih Bapak. Terima kasih, Siap. Tim Nggih, Pak. anti turu matur sembah nuwun. Jerone Nggih, Mas. kono eling laras padha. Nggih. Yuk, perform Oh, terakhir. langsung kemawon. Yuk. Setelah niki pakai bedayan kok. Bedaya. Nggih. Nggih. Ya, ya.
kepadamu tentang apa yang tengah aku rasakan. Ada apa? Ada apa? Katakanlah semuanya. Ku kan dengarkanmu, hai cintaku. Bila nanti orang tuamu tak meridhoi dengan apa yang tengah aku rasakan. Semua orang tua ingin yang terbaik untuk anaknya, begitupun orang tuamu. Kau takkan tinggalkan aku, takkan pernah sayangku. Janjiku, janjimu untukku. Takkan ada yang pisahkan kita, sekalipun kau tiada, akan aku pastikan aku kan memelukmu, ciummu di surga. Nangis bareng yuk. Jangan kau pergi tinggalkan aku, bawa aku kemana kau mau. Janjiku padamu, jiwa dan ragaku, matiku pun mau. Awas! Lo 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 lo. Lodrok lodrok. Budi Wijaya lo iki. Angel hoi. Jos. Lo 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 lo. Oh yo. Oh yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara